Assalamualaikum. Kula Butin. Alamatipun kula Besuk Klinterjo, RT 2 RW 10. Sakit kula niku batuk. Batuke nggih jarang, cuma nek kadung batuk niku kemekelen ngene kok jegur-jegur ngoten. Napa? Assalamualaikum, Pak Roni. Alhamdulillah. Matur suwun sampun longgar. Pun mboten gatel ngoten-ngoten gorokan iki. Ngoten pun enten ondane. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.